Sang Pati Sigra anata baris nyawi ijiku melung dampyak umregut lampahi di narung rapyak watang agatu ku melarga pai sorak yogumuro Sikro Buddha kalau kali pun saksi barokato budaya asli original.
Ayo ger, budalo. Was, minggir ger. Awane sumuke campur anyep sembarange. Ayo ger.
Awane sumuke kaya ngene. Bakso, bakso. Bapak Ibu kok mboten ketinggal nggih? Pak. Menontonnya kok hilang kabeh yo. Bu. Jenengan ketinggal apa mboten, Bu? Dah, walah. Kira-kira sesuk ditanggap neh ora iki. Ora Pak yo, dah ngono kuwi kok. Sesuk rasa nganggo diang ngene iki ae Mas lah. Tinggal mau bayarane mau 70 kok yo ndiangi tanggane wong sak desa yo. Bos, sesuk sing tukang mercon rasa dijak ae Bos lah. Iki ngrusak tatanan iki dah. Ngene iki kok. Kabut yo kabut nih ora terus ngene iki. Lah ngene ya ketok. Ngene iki ayo. Ngene iki sing rapatek duwe rambut ya ketok. Nah, ya wis ora apa-apa, senine ya ngene iki. Sesuk mangane ngono ya. Nek Pak Polisi ngene ya ora gelem nyekel tukang ngebom ngene ya. Pramadya kanthi usana wedalipun wonten tari rampak barong sesarengan paguyuban seni barong kasta budaya asli original. Yang diparsani puniki Dimas Bagus Ahmad Mandoni kang mijili saking lalatan Dugo Kerajaan Desa Banjarsari, Kecamatan Kratin dari Kabupaten Grobogan. Sampun ngaturaken wedalipun wonten tari barong rampak sesarengan paguyuban seni barong kasta budaya ugi sesarengan kalian RA Pro Audio Rental Sound System PB Production Multimedia katerapat persembahan buat sebenarnya kasungjung sesarengan paguyuban seni barong kasta budaya Pramadya kanthi usana katur dhumateng Renggah Kakung Sur Putri kripik gedang kripik telo sithik edang padha rata kae wedange wis ditokno ayo jatilane padha digontho lak ya ngono to Ca. Yoga nek wis kopi ya kompak. Wis alhamdulillah. Kripik gedang, kripik telo, wedange wis ana, nyamik-nyamike wis ana durung, Ca? Durung. Ya sabar, engko ora dikeki dhewe. Wong ki rasah njaluk. Wong ki rasah njalukan ngono, Ca. Nek dikeki ya ditampani, nek ora dikeki aku ki manut tukang syutinge iki mau Mas aku ki mau kene urung ngopi ah nyepe koyo kene kok sampeno Mas yo gekno kopi yo sabar Mas
wong sing gelem sabar mesti bakal disayang Gustine tak yo ngono to. La in sakartum la ilaha apa. Aku kok lali to. Anggere ape muni ngono kuwi lali. Pun ngopi Mas Soting. Sampun ngopi. Oh sampun, alhamdulillah. Wis kopi dicedhaki ibu-ibu ayu-ayu wis ayem pokoke. Tukang syuting wis pokoke ngono kuwi. Angger ana sing ngemiki langsung di zoom maksud ngene.